Basir, Dian. Moro-moro wis mlebu kene ae bis iki. Aku lagi cangkruk lho, Mbah. Mbah Slamet. Dikawal Mas Basir iki. Mantap. Nol papate sapa, Sir? Hah? Nol papate mlaku ora? Nol papat mlaku. Kata-kata terakhir karo Pak Ega nyong. Ya. Wah. Siap-siap. Ora. Aku jengkol lagi teko aku. Aku lagi teko. Mbah Slamet wis kembali karo partner e iki. Mbah Slamet wingi stres dikawal Yusril stres Mbah Slamet. Hati-hati ya. Yo. Yo. Sambil haluan, guys. Jumpa 81 Basir. Tol panjang ya. Kecepetan iki. Wah. Kecepetan. Kok tekan anu jam piro? Kok wae mburine. Mumpung nang kene iki aja kesusu mulih. Kayane Pak Nardek nggawa kae 7076. Kondekture Pak Wandi. 7076 iki. Anggo jam 13 lho. Budal lah. Oh ya, hati-hati ya. Hahaha. Oh iya, pesen neng di? Neng aku Yoso. Oh iya, langsung kui neng skuadre Aryo. Kok aku fee ini 2%. Hahaha. Loh, siapa ngerti baru kui orderannya 1000 loh. Oh amin. Dan ora. Amin. Ora ngerti toh Pak Dewi ya. Ini untuk tampilan depannya guys. Ah, tampilan depannya. Kau senopati, baper apa? Baper pulang saja. Masuk. Ora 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 video Pak Nardek kowe. Oke, siap. Sampe nek. Kowe ora? Tak wis. Yo. Nonton bisnis delete yuk, nonton 7076 iki. Aku mbiyen pernah numpak iki pas durung di body. Pas durung di body kae malah numpak iki. Pas kae malah supirnya Andrian. Iki Pak Wandi sing tugas iki. 7076. Saya cerita guys, ini yang Madiun. Ya. Iki sementara. Wah, lagi iki sapa iki? Wah, iki Julio Pedot. Julio Armelu iki jare. Armelu iki ngulon. Mulih Mas Pati. Wis gagah men Pak Nardek. Oke. Okay. Wis. Iya. Budal. Hati-hati yo. Hati-hati yo, Mas. Budal iki. 7076. Wis. Style baju masuk, mantap tenan. Pak aku kudu guyok lho. Oh, Pak. Ora mikir kae-kae sing penting nyambut gawe. Oke, masuk. Pak Nardek. Wes. Nggih. Wes langsung kosong ora nek motor neh wes. Laste. Goyang dong, masuk. Dihubung-hubungno Pak balik rene sik. Ah, malam bablas. Eh, siapa mau kernete iki sapa to? Jenenge sapa kernete? Ridwan. Ridwan. Kernete kono. Oh, ora hafal, Mas. Iya, ora hafal aku. Saiki pindah jam tayang. Ngapa pindah jam tayang, Dek? Kok Dek pindah jam tayang? Dek, masalahe bentune Semarang. Oh. Semarang biasanya metu wari karo jam 10 kadang-kadang jam 9. Hmm. Ya, Mas. Ya. Iya sudah mulai ya Mas.
Persiapan arep melu piro iki? Random aja wis. Oh, random. Jadi sak enek bis ya, mbok kono Rogo Indah, mbok Restu. Mripate wis kelet. Sedeledek. Nyoba wae melu Ponorogo Indah lho. Meh? Mira gelem. Ya, numpak Mira gelem. Alah. Cik, ora sih. Cendana. Hari ini enak sumber siji foto bareng ya. Oh iya, oke.